Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kanca-kanca? Mesti do sehat. Muga-muga diparingi rezeki lancar ya. Iki Mbak Nunung isuk-isuk mau review stok unit yang ada di showroom Cebolek. Wes suwi rak review iki pumpung stoke semua iki nglumpuk teko banget lagi ya. Monggo dilarisi. Lare gue Mbak Nunung iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Jangan lupa yang suka channel ini ya, di subscribe, di like, di komen, berikan komen yang terbaik, nanti dibalas satu persatu sama Mbak Nunung. Jolali sarapan ben kuat menghadapi kenyataan. Piye kabare kanca-kanca sing ning nggone luar negeri TKI? Monggo lo ya, iki disediani Mbak Nunung waki plate lokal K warna favorit, wis mobile banyak pilihan. Kita langsung aja ya, Mbak Nunung iki anget-anget kedatangan Expander Ultimate Matic 2018 putih skincarean. Kamotesa RT, sapa ora ngerti tumpane Expander, tumpane paling enak. Mentul-mentul sobek kerempuk Kamotesa RT. Ini dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Ki tipene wis tinggi, kuncine kiles, spion bisa nutup dhewe. Wingi akeh sing takok ultimate, monggo mas-mase, mbake, pake, make yo sing kepengin ndang mara ning showroom pahala. Mobil waki banyak pilihan, dari Sport, Ultimate, Cross, tipe tertinggi ada semua, platnya K, warnanya juga pilihan. Putih skincarean, ayo satset yuk. Tangan pertama dari baru full set. Ayo Mas dilarisi. Kita lanjut ya, iki Mbak Nunung gak iso sepil satu-satu. Mari waki. Jadi ngomelar. Jenuh kok sing delok. Iki lagi teko nah anget-anget ya, iki jenenge Brio RS Matic, jarang ada, warnanya limited edition, oranye, platnya K. RS Matic loh ya, 2019. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Ayo mae satset iki jarang ada, tipe tertinggi RS kok. Nondi nek golek wangile sakpore apa meneh warnane ngene. Lampune sipit bokong semok. AC-ne wis digital. Ayo mak. Wapi wis istimewa. Brio RS Matic 2019 dijual dengan harga khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Yang pengen tanya langsung WA ya, atau minta gambar, monggo. Kita lanjut lagi, berupane oren ganti ono wabung menur monyor-monyor kok gincune Syahrini mae. Iki jenenge Brio manual 2020, pajak baru, plat baru. Padha rak pengen apike ngene, sesuaikan pilihan Anda. Yo monggo yo. Nek ngene Mbak Nunung iki plate lokal K, monyor-monyor kok gincune Syahrini. Ini dijual khusus kredit 145 juta, kalau cash 150 juta nego di tempat. Brio manual 2020, lampu sipit bokong semok pokoke lakone. Ayo Mas Mbak Pak ayo TKI. Mbah, kowe dorak pengen nukokno putumu, Mbah. Iki lho nek Mbak Nunung apik-apik. Lampune sipit, warnane Mbah, wala apike. Mentur monyor-monyor kok gincine Syahrini. Monggo. Barabang ganti ora ijo wis nggone Mbak Nunung iki sembarang kalian ora warnane, tapi jangan takut. Di sini menjual iku kualitas ya. Plate lokal, warna favorit, leader penjualan. Iki jenenge Yaris Joker 2019, warnane ijo lemon, apa dorak pengen lho ya. Plate K, tangan pertama dari baru loh. Kuncinya yo kiles, wis iso nutup dhewe spione. Tipe tertinggi ganteng jenenge Joker iki. Matane ya blolok-blolok. Ya apik. Monggo. Ini dijual khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta nego di tempat. Yaris Joker Matic 2019. Monggo mak, sing golek lemon lo ya. Ini tidak ada, jarang, limited edition. Monggo dilarisi. Kita lanjut lagi. Nah, iki jenenge Expander Exit manual
2018 ngerti tah lampune wis apa iki ajine? Roji. Cah enom ngene iki mesti seneng ora usah variasi. Lampune wis bilet ayo ndang satset plate K warna putih skincarean kamote RT. Ayo Mas iki arep tahun barunan iki tumpakane rak usah dikuwatirno. Mentul-mentul Mas, sobekre paling empuk. Kamote ya akeh Mas RT. Monggo dilarisi. Wingi payu bablas tanggane dhewe Jepara ayo satset. Iki lho jono nek Mbak Nunung iki malah wis variasinan. Wis istimewa plate K ganteng tuh ya. Nah ini dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Negone pokoknya entek Mas, kudune rene ayo sing tukar tambah, sing mobile asale tuwa iso dijol enom, bangku loro ijol telu ya iso. Syaratnya kudu mara showroom monggo. Lanjut lagi. Iki mau manual ya, exit manual 2018. Iki yo ganti meneh ana neh putih skincarean. Iki jenenge Expander Sport Matic 2019. Warnanya putih skincarean, plate K juga nek tumpakan mau aja do ragu. Nek tumpakan paling penak anti Expander, regane juga terjangkau. Iki yo lampune ganteng padha wae oh ya wis variasinan bilet juga. Ayo iki tinggal pilih iki kuncine wis kiles, spione wis iso nutup dhewe. Kamote ya RT. Ini dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Neng kene rasa khawatir, plate lokal-lokal, jadi rak mikir kepiye-kepiye. Monggo sing wis tau tuku mesti ngrasakno sing durung ndang teko ning showroom Pahala buka tiap hari. Kita lanjut lagi, harganya sudah ya. Tadi Expander Sport Matic 2019 dijual khusus kredit 220 juta. Kalau cash 225 juta nego di tempat. Ki ana neh wabung mentur monyor-monyor kok gincune Sahrini. Toyota Calya G 2017. Platnya K, warnane wayu. Tipe tertinggi ayo mae, wirite pol pajeke murah kamote RT. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Sing kepengen iso moro, takok-takok solusi pasti ada. Yang pengen cash tempo juga ada loh. Satset. Lanjut lagi. Toyota All New Avanza G 2012. Warnanya hitam gentileng, plate K ya. Oh elegan, gagah, ki senengane Pak Yai. Monggo Pak dilarisi, Mae, Mboke kabeh, Mas-mase, TKI piye kabare? Kangen lho Mbak Nunung. Monggo dolano. Sesama TKI dilarisi. Nah, ini Avanza G 2012 manual dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Barireng genti ana abu ya. Nek Mbak Nunung ki segala warna ada, tapi aja wedi nek Mbak Nunung ki wis pilihan. Mobile apik-apik, plate K. Ki jenenge Sigra M AC double 2022. Lampunya udah LED putih ya, platnya K. Warnane kalem. Monggo mae, wingi Mbak Nunung payu 23 ki ana 24, harga super ramah di kantong. Ki pajeke murah. Terus kamote RT. Bensinnya paling wirit iki koyo PCX, daripada do tuku PCX mending tuku mobil iso rame-rame. Ayo Mak, nanti bisa dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Sigra M 2022 AC double. Tangan pertama plat K, monggo. Lanjut lagi. Ki ganti mobil cilik meneh ya, tapi wirite pol. Istimewa di kelasnya ya, yang tahu-tahu aja mobil antik, monggo. Ki ana Agya G TRD Sportivo Matic 2016 putih skincarean, plate K, tangan pertama, wapi pol. Jaminan kualitas. Wis pokoke istimewa, ora kecewa, nek elik aja dibayar. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Agya G TRD Sportivo Matic 2016. Monggo Mak, wirite pol wasine duwingin, tipe tertinggi. Sing kepengen ijo lemon meneh ya. Iki ana apa jenenge Brio manual. Ya ora ya. Manual 2024 ijo lemon. Ya. Apa iki jenenge?
Lampune wis LED, ganteng wis bilet, asli bawa dari pabrik. Manual tuh jarang ada, tahunnya 2024, plate K. Monggo dilaris ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Daripada do tuku anyar, mending tuku nego Mbak Nunung. Iso jagong, iso ngombe kopi, review bareng-bareng. Brioe manual 2024 ijo lemon. Jarang ada, monggo. Kita lanjut lagi. Garasi 2 ya. Ngene, Mbak. Nah, kita lanjut. Ini baru datang, besok aja direview, belum cucian. Nah, ini saya lagi teko meneh wanget monyor-monyor kok gincune Sahri ini ya. Wabang mentur iki ana brioe super istimewa tangan pertama full set. Isine pertalit ayo monggo yo. Lampune yo ganteng wis LED. Wis pokoke super istimewa kalahe karo anyar. Iki jenenge brioe manual 2024. Warnanya merah. Monggo Mas-mas. Mbak-mbak ayo pengen tukar tambah pokes tempo dang rene. Selak payu, mobile apik rasa ragat tinggal pakai ban serep durung medun piye. Daripada do tuku anyar, mending tuku second tapi terbaru. Nah, ini brioe manual 2024 dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Brioe manual 2024. Nek ngaroni iki nek 2024 ki barongsai. Dadi ganteng ya grill-grille, lampune iki wis ana lete, asli bawaan dari pabrik. Ya wis TV, wis pokoknya tinggal pakai. Monggo sing ngersake bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Sing ngersake Avanza lampu sipit ya, pokoknya semok, lampunya tumpuk loro, jarang ada, udah gak keluar. Ini platnya K, warnanya putih, skincarean Kamotesa RT, tipe G, manual, dijual khusus kredit 170 juta, kalau cash 175 juta nego di tempat. Avanza G, manual 2019, mata sipit loh mak, ayo mak, jarang ada, wingi ono payu, bablas tanggane neh bluro iki pumpung ana meneh. Monggo. Sing kepengin dhuwit 1 susuk iki ana Ailaek manual 2016. Rupane wabung mendur monyor-monyor kok ginjone Sahri ini. Ini dijual khusus kredit 93 juta, kalau cash 98 juta nego di tempat. Ngapunten Mbak Nunung ijeh watok pilek dadi serak-serak basah ya. Saya golek duit sithik iki ana Avanza G 2006 platnya K, warnane wayu ya, jarang ada. Duit sithik tapi entuk mobil Kamotesa RT plate K ya iki mak, jarang ada. Monggo sing ngersake ndang sacet limited edition ngene iki nek Mbak Nunung. Nah, ini dijual dengan harga 80 juta nego di tempat. Avanza G 2006 manual. Monggo. Nah, iki ono Agia tapi terjual tanpa lihat barang dari TikTok langsung DP. Matur suwun sangat buat mbaknya, ditunggu tanggal baiknya. Ki wong bluro matur suwun, pembeli cerdas, pinter ya ngene iku, ora ndelok barang sacet. Nah, monggo tapi jaminan barangnya bagus kok. Platnya juga K. Golek expander nah nek Mbak Nunung ki expander banget iki ya. Plate yo lokal ya, nek ora K yo H. Monggo ini ada expander exit manual 2019 warnanya putih skincarean. Kamotesa RT tumpakane mak mendul-mendul. Wis pokoke enak sobe kerempuk. Anci jengene mobil kebuku gede mak. Joke yo lemu, koyo bakule ngene iki. Enak mah. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Kembali lagi di Toyota Avanza Barong 2017 warnanya abu, platnya K, Kamotesa RT. Ayo mae iki udah ndak keluar, jarang ada. Saya golek Avanza, monggo sacet yuk. Avanza Barong manual 2017 dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Monggo. Buka tiap hari lho. Lah iki ana neh Toyota apike ngene.
Warnane putih skincarean, grille wis sarang tawon ya, ganteng. Ini tahun 2023 tipe tertinggi. Lampunya udah LED, alisnya wis celirit. Spione iso nutup dhewe. Kamote sak-RT, warnane putih skincarean. Toyota Calya G 2023 manual tipe tertinggi dijual khusus kredit 150 juta. Kalau cash 155 juta nego di tempat. Wirite pol bensinnya kok PCX. Pajeke ya. Pajeke murah. Monggo. Sing golek Mobilio E Matic 2014 warnanya abu, platnya H. Monggo mobilnya duwowu gede tukane penak. Wirit iki lho Mak. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Mobilio E Matic 2014. Saya golek cilik Matic ya ono, mau bar putih iki gede ora ireng. Iki jenenge Agya G Matic 2016, warnanya hitam gentileng, elegan lho ya. Iki paling wirit. Tumpakane ya pajeke wis pokoke ekonomis. Ini dijual khusus kredit 110 juta. Kalau cash 115 juta nego di tempat. Bar cilik ana gedhi meneh. Iki Toyota Calya G tipe tertinggi 2016. Warnanya abu, platnya K. Monggo Matic jarang ada ya. Ini dijual khusus kredit 115 juta. Kalau cash 120 juta nego di tempat. Toyota Calya G tipe tertinggi Matic 2016. Monggo Mas paling ekonomis, siap diajak tahun barunan ngeluyur bareng-bareng. Nah, ini ada Grand Mat Blind Van khusus mas-mas sama bapak. Monggo siap kerja, wis AC, double airbag, tinggal pakai wirite pol. Ini dijual dengan harga 90 juta nego di tempat. Warnanya ora kalah lho ya, putih skincarean, safety-ne ono, tinggal pakai. Langka lagi, ini ada Toyota Avanza Barok Veloz 15 ya. Ini 15 bukan 13. 15 ini cirinya di pelek udah 2 warna, spion bisa nutup sendiri. Monggo ini dijual khusus kredit 165 juta. Kalau cash 170 juta nego di tempat. Avanza Barong Veloz 13 manual 2016. Putih skincarean Mak kamote sak-RT Mak, monggo. Plate yo K, ramah di kantong. Jarang ada udah ada keluar. Ayo sekepingin langka ini. Satset. Barono Avanza ganti ono Honda Mobilio E manual lampu sipit ya. Pokoknya semok. Yo iki Mak, terusan AC-ne double, AC digital, duwingine pol. Ini dijual khusus kredit 170 juta. Kalau cash 175 juta nego di tempat. Mobilio E manual 2018 platnya K. K kabeh gue Mbak Nurul pokoke kudune katokan metu. Guyon. Nah, sing golek Matic rupane ijo lemon, monggo jarang ada ya nek Mbak Nurul ijo-ijo ben ngono ana wedhus ra digudyak iki. Iki sing lagi booming, lagi rame, leader penjualan limited edition ya iki. Brio E Matic 2024 ijo lemon. Ini dijual khusus kredit 175 juta. Kalau cash 180 juta nego di tempat. Monggo Mak, apa dorak pengen ganti mobil. Tahunnya arep baru loh Mak, monggo. Kilo nego Mbak Nunung iki bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo TKI yang pengen cuti apa nyenengno keluargane, monggo. Bisa dibantu Mbak Nunung, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam full pokoknya. Yang pengen tanya langsung WA juga bisa ya, 082 225 07 3658. Nah, iki sing kepengen nyenengno putune Mbah-mbah. Ayo Mbah, duwite nggo apa nek nyenengno putune? Dienggo metu bareng-bareng ra kodanan ra kepanasan ya iki Mbah. Brio E manual 2016. Warnanya putih skincarean, platnya K, tangan pertama. Nah, ramah di kantong, Mak. Ini dijual khusus kredit 112 juta, kalau cash 117 juta nego di tempat. Brio E manual 2016. Monggo. Nah, saya kepengen model terbaru Mbak Nunung ya duwe ya. Iki jenenge Brio E manual 2023, lampu sipit bokong semok.
Ayo terbaru manual wirite pol warnanya pilihan. Ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Saya kepengen mobil murah Kamote SRT, monggo nok Xenia 2013 warnanya silver ya. Ini dijual khusus kredit 90 juta, kalau cash 95 juta nego di tempat. Xenia 2013 Kamote SRT. Sing kepengen Kamote Rong RT iki ora Grand Max minibus 2017 manual dijual khusus kredit 110 juta. Kalau cash 115 juta nego di tempat. Grand Max minibus 2017 manual. Monggo wirite pol tuwaguh ya penak Kamote berah. Ini sing harga super ekonomis lagi. Ini ada Sigra M AC double 2018 platnya K. Warna putih skincarean Kamote SRT ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Piye duwike sithik taun enom Kamote SRT plate K nondi pahala monggo. Ini ada Brio S manual 2015 platnya K putih skincarean. Ini dijual dengan harga khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Pak kilo Pak sing golek all new Avanza G 2012 manual warna favorit plate K. Nah, ya jarang ada. Kilo monggo dilarisi plate K, apik mobile Kamote SRT. Ini dijual khusus kredit 120 juta. Kalau cash 125 juta nego di tempat. Monggo Mase, Mbake, Pake yo mobile sing bangkune cilik apa sing anu iso dijolo ning gone Mbak Nunung. Ayo dilarisi. Terakhir ya ini. Mobil apik. Taune tuwa ora kalah karo sing nom-nom iki jenenge Avanza G 2011 manual. Warnanya silver platnya K. Monggo AC double full variasi. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Monggo lho ora kecewa, jaminan mobile apik, wori istimewa. Iki yo iso cash iso kredit. Sing bangkune cilik Mak daripada do numpak. Apa iki jenenge Karimun. Ayo dijolan ning Avanza Mak ben gedhi, iso lunga bareng-bareng. Dinggo nikan, dinggo lunga ziarah wis masuk kabeh. Lah iki wis kabeh, stoke Mbak Nunung wis direview. Monggo sing kepengin iso langsung teko ning nggone Desa Cebule RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Nggone celempit tapi nyata, mobile apik-apik, istimewa jaminan. Monggo buka tiap hari. Nah, sing wis tuku Mbak Nunung ucapno matur suwun sanget, sing durung ndang teko ning nggone showroom pahala. Ayo TKI, jangan berkecil hati. Kita apa iki jenenge mencari uang. Lah nek iso dicandalno. Monggo sing kepengin mobil langsung WA Mbak Nunung, iso DP online. Kayak mau ya contohnya wong Blora, langsung gumroh barange tapi jaminan. Monggo aman, insyaallah amanah. Admin terus tombol telepon pokoknya kabeh Mbak Nunung aja kuwatir, ning kene iki dadi siji. Wes ngono wae, Mbak Nunung ucapkan matur suwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.